Dipangan tikus nama pripun, Mbak? Kandangan ayam ya. Daerah desa sekali sejuk. Okay. Jam sekawan. Niti, nggih niku pirsa. Boten pirsa. Montor, montor niku. Pirsa montor? Nggih. Kok kene kok kono? Nggih, kalih mandek teng Jombang niku. Napa Mbok boten usah repot-repot. Ya. Kopi. Heeh. Repotnya apa? Ini kalau masak di desa, nggih. Tumpangi mriki, nggih. Biasane ngopi. Tumpangi mriki mang paling nganu. Enak. Nggih asli. Tempene sedep nate ndamel tempe kang boten saking Kediri nggih benten. Nggih, amin. Nggih, amin. Nggih niku ingkang. Kok iki isane ya mendongakne tok bendina ka omahne. Nggih. Ya ora kutang lek ndongakne anak putune kabeh. Nggih. Sing gawe sing sekolah iki kok keren. Nggih. Kok tari ngono lancar, selamat. Apa nyuwune ora tari selamat. Nggih. Sarapannya. Sampun. Kalih napa niku getuk? Getuk apa? Getuk telo. Nggih, getuk telo. Getuk tetel. Wengang saking ngano, saking ibu. Ayo lek getuk rindhi iki dicetak ngono tahe. Oh, nggih ingkang warna-warni niku. Heeh. Nggih niku. Sek, getuk telo ditetel, ditetel kaya jajah. Lindri sih, telur rak kaspe. Lindri pun parut bunder ngeten ya. Di warna-warni. Ini anak Mbah Mas yang nek ngrego mikar ya rene anak lanang. Napa Mas Maji? Tuh, Mbak T. Maji rong rene ibu kapane. Engkang diapali nggih niku. Ya wiwit ya rong rene. Mata sloro. Oh nggih, kala wingi. Keselen. Ora aku ora diomongi aku cacah. Aku sing ngerti. Nek kok ngertos njenengan. Diomongi Mbak Ti sing rene ndek iki. Aku jane yang mesti tapi aku gak diomongi, mboke ra diomongi. Wong wis susah. Nah, ini paling suka ya. Cara masak. Apa kira kok diimpus badan kene? Ora apa, nah kesalahan ngetok ya. Ya, ini pemandangan di desa ya. Yang sangat tradisional dan enak. Ya. Itu kan di sini tentram ya. Ayem. Kalau makanan, nah ini masaknya ya. Sang biasa. Sejuk ya di belakang print. Airnya sudah penuh. Oh, lupa matikan ya. Airnya sudah penuh. Ini lagi bisa. Penuh. Ya, mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan pemandangan di desa ya. Suara ayam, sapi. Ya,
Ya, semoga bermanfaat. Ya, kembali desa, hidup di desa ya katanya. Ekonomi desa. Ya, mungkin itu saja yang bisa kami sampaikan. Semoga bermanfaat. Ya. Ya, terima kasih. Kasih jarjo kena numpak pecah motor ya. Nggih. Alhamdulillah. Hmm. Cari apa? Ayam. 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 Wis sini ngono. Ayam. Ayam. Nah ini. Nah ini. Cari apa iki? Hmm. Ayam. Nah ini. Sama di Alif. Ya. Ini di Alif ini temannya. Aku wis gede lho sampean cek cilik. Ya sama, sama besar. Tapi kuwi endek, tapi cek endek okay. Sak mene. Sak mene. Itu atu duti to ya ya. Lho. Lho. Aku tuh sampai ya, no. Karo mak, karo bule.